Bismillah bakul trompet, guys. Kuwi sing anake ya ta. Sing anake kuwi tahun barunan tak enteni ning ngarep pasar Purwantara lho, kayak. Ya. Dodol trompet, muga-muga laris manis. Ini lho, guys. Dannya karo Mbah Kakung karo ayah. Jopone ayahku kan mat. Lho, guys. Setahun barunan kok jelali neng ngarep pasar Purwantara gitu. Tukoni ya. Nah, neng kene. Oke. Iki sik toto-toto sik. Tak toto-toto sik.